Jane mbiyen jarene Simbah lah. Ayo sampai sing melu garap, ayo. Ora iki serius. Lekku kan aku ngerti Simbah iki tunggal mbah karo aku. Biyen ki Marwata ki laire bagus. Lair ceprot ki bagus. Mengilate dawa. Oh. Mbangane ngethok ilat le operasi kesuwen, untune didedeg dijokke. Malah kuwi jane ora iso maju-maju. Ha piye? Ana loding tampar gede banget kae dibundeli to. Takmut disendal. Dadaku dipancal anjur cepat seprene kuwi. Kowe kepengin kecepatan untu piye rene? Nyedhak kene legane atiku. Wis gek bubuk. Mbok saiki ora usah ngololo sing wingi. Wong karepe wong tuwa mono ya supaya anak kuwi sehat. Wong tuane Marwata ki maune ya prihatin supaya pertumbuhan si anak ki sehat, lahir lan batine. Disusu terus. Ah susu ki pertumbuhan tulang. Kok sing mundhak menggo nuntut tok.